Duko ora berpengaruh wis. Sing penting langsung caleke urusan karo aku. Merendakan Pak Duko kowe. Hah? Ora iso. Wani karo Pak Duko. Suarane masyarakat. Pak Duko wani ora? Wani ora? Karo sapa? Kuwi lho, ora wani. Suarane masyarakat ning kene iki wis dukungane iki lho. Aku Raldo iku wis gawe wis oleh tangan. Kuwi ra omonganmu. Iki wis cetha. Pak Duko memberi restu. Caleg ki sesuk tak gorene suarane mlebu ning caleg sing tak go. Ora iso. Masyarakat ning kene tanda tangan kabeh. Kabeh masyarakat kene jumlahe piro? Lah ono 600 kakak. Nek ngarang semono kuwi kowe. Lah 600 kakak. Kene iki iso dadi 700 ora. Sing mati-mati tak kon tanda tangan kok. Nah, sing wis mati wis do dukung. Ayo. Piye Pak Duko piye ngene iki? Perkaranya apa ki mau? Ya Allah, perkara iki dadi rembug sing apik-apik kanthi maca Surawarah. Apa Surawarah? Wis penak pokoke. Iki wis dikelola wae dhewe wae. Wis aku wis nemoni wargamu, kanca-kancamu kabeh. Do ngekeki swara. Ya mek sithik-sithik kae. Yo. Suarane mek sithik-sithik. Ngono ya tak tampa. Swara iki swara sesuk wis coblosan kuwi lho. Lho kan tapi ngrungokke teko ibu-ibu sing ning kampung mau lagi do senam kan aku krungu. Padha mendukung. Padha mendukung ngono lho. Kuwi. Ada sing penting iki kono ngene. Ke caleke kuwi. Heeh. Lah engko berapa persen iki masuk awake dhewe. Maksude? Lah sumbangan to. Kuwi sing dibutuhke iki ana sumbangane apa ora? Waduh lah. Caleke kan lewat aku. Aku lewat kowe. Berarti umpama lho kono 100% nggon aku potong selawe nih, potong selawe meneh. Heeh, Umpama 100 tekan nggon aku 75. Tekan nggonamu kan 50 tekan masa selawe. Waduh, ae mesake kuwi ngono lho. Ayo ora masalah aku tak omong karo kawan. Emosi aku. Wis. Cetha aku teko wae dengan senyuman kok. Langsung ngomong emosi pancen kowe iki seneng kok. Aku lho ket mau gitu terus. Ada karung lho kowe. Lah wong ngene ngeden-ngeden kuwi lho, wong ngomong biasa ngapa to? Aku ki biasa kowe bahasan kupingmu iki kurang anu pas. Neng kene mak perempeng ya. Lah, Pak. Suarane kowe peng. Ngomong kaya ngebong boto ya mana ya. Ini omonganmu kok selalu menyakitkan toh. Aku teko kudune malah dicedhake malah do minggiri. Gila ora aku po? Sound systemmu lho, sound systemmu. Sound systemmu iki anu overhead. Lho ini dikurangi Lo, head low ngono lho. Anggonamu iki hack terus ya ra ngolone. Mbok ora do merendahkan aku toh. Ora masalah merendahkan ngono lho. Memang kalimatmu ini kadang bikin kuping kita itu berdengung-dengung gitu loh. Ngene lho masalahe, Do. Iki ngomong mau nganggo toa atau dek? Aku dhewe ngomong malah ngerti suarane angin. Heeh. Terus suarane angin wo. Kuwi ana lagune Joro Angin. Iki lho kupingnya dengan wo. Suaramu iki. Kan terus kowe goleki dali juar ngopo? Sapa sing ngono kuwi dadi mau? Aku rene dhewe karepku dhewe. Lah kowe golek aku apa? Kok nek nyuara ki sing cetha, ora lirih ngono kuwi. Kowe dhewe ra cocok. Biar kaget no sisan pol. Ora mungkin kaget aku. Kowe budak kok. Lah kene ngerti. Piye? Wis tak. Wis aku ki wis optimis. Optimis apa? Aku optimis piye? Wis menemui Pak Duko. Arep njaluk restu nggawa caleg ning Kampung Kucingan. Nggo golek swara ning Kampung Kucingan. Hah. Sarah saya artis otot mawon ning do kerah wae. Iki lho sing marahi Wis tak kelola. Pak Duko ora berpengaruh. Wis. Sing penting langsung caleke urusan karo aku. Merendahkan Pak
hubungannya karo Pak Duko? Suarane Pak masyarakat. Duko wani ora? Wani ora? Terus apa? Kuwi lho, ora wani. Suarane masyarakat ning kene iki wis dukungane iki lho. Aku Raldo iku wis gawe wis oleh Wis oleh tanda tangan. jatah. Kuwi ra omonganmu. Iki wis cetha. Pak Duko memberi Kata. restu. Caleg ki sesuk tak gorene suarane mlebu ning caleg sing tak go. Ora iso. Masyarakat ning kene wis tanda tangan kabeh. Kabeh masyarakat kene jumlahe piro? Lah ana 600 kakak. Nek ngarang semono kuwi kowe. Lah 600 kakak. Kene iki iso dadi 700 ora. Sing mati-mati tak kon tanda tangan kok. Nggih. Sing wis mati wis do dukung. Ayo. Piye Pak Duko piye ngene iki? Perkaranya apa ki mau? Allah perkara iki dadi rembug sing apik-apik kanthi maca Surawarah. Apa Surawarah? Iku malah tak berbicara. Wong kene wis geger rame kok perkarane apa. Di rembug sing apik-apik. Piye Wis. perkarane? Ayo. Oh alah ngono kok. Ngene lho Pak Duko. Aku ora wis matur sampean. Duko iki jenengmu ganti antok ngono ya. Wis tok. Piye? Mbok nek impen ora gorene. Impan piye? Wong iki tenan kok. Ora lemu ngomong mau impen. Ben. Oh, apa? Ayo gek ngomong. Tulis lek entek wae gemes Pak banget. Duko, jenengan niku rak pun kula suwuni restu nek kula nggawa caleg mriki golek swara ten Kampung Kucingan. Jenengan pun oke ta Pak Duko? Oke, tapi itu ora enak kenyataan. Sing penting wis tanda tangan lho masyarakat ning kene iki. Caleg iki aku sing nggawa karo aduh. Tak kandhani mula ta mula ngene lho ya. Awake dhewe. Nah, berarti sak rampung iki. Berarti rampung, Mbak. Nah, oke. Berarti rampung. Mula rampung. Aku seneng mepecat. Berarti rampung, Mbak. Ora ngono dosane iki. Itu bubar ora iki. Mula ta mula. Rampung. Aku tak penjelasan iki. Rasa. Nek sing kuwi lho mau. Penjelasan iki ora bermutu kowe Apa kok. penjelasannya jangan ambil hawa. Boleh dhewe iki harus bersih dari apa itu yang namanya politik dan itu lho. Wis ngono lah. Wis kuwi tok. Isa. Ini ngopo lali ya. Wis kuwi wae. Kene lho, mula ta mula. Nah, Awake dhewe kuwi kampung terbuka. Ning ya kudu hati-hati menerima sesuatu yang berbau politik. Nah, sing penting siapapun sesuk sing menang awake dhewe tetep kudu